Arep maghrib. Ini. Nek bengi ora tunggone berarti. Nah, listriknya ono, biasanya nganti mang-mang. Oh lah kok iki ono kuwi? Parabola nek ono listrik. Ya listrik wis ono kan iki men. Oh. Tuku maning iki. Iya. Listrik kok kadang ono kadang ora beli. Mau tak salin ning foto karo nyong ono, ha? Ya. Hah? Ayo kuwi. Apa wis gede kuwi? Ayo gede apa ora? Ya harus gede ning cilik kan puluh. Kan enak. Heeh. Stres ya tun jagongan akhirnya ndelok wong liwat. Wong stres. Berarti nyong padak wong stres nang kene Ya kuwi. ora maksudnya kan wong sing nimbang nang guna. Oh, Karena kan nek cara nyong ngono kan stres ya ah areng warung ngono ngalas. Iya. Perjalanan kali ini saya berada di Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah. Nah, saya akan mengunjungi sebuah warung kecil yang berada di tengah hutan. Lebih tepatnya di Dusun Bandung, Desa Pedawang ya. Sebelumnya saya ucapkan dulu untuk sahabat Jejak Nuswantoro, semoga kita selalu diberi kesehatan, keberkahan, dan salam sejahtera untuk sahabat semuanya yang melihat video ini. Nah, perjalanan untuk menuju ke lokasi warung kecil tersebut tentunya saya melewati desa-desa dan kampung-kampung kecil ya. Nah, itu terlihat di sisi kanan kiri suasana perkampungan. Tentunya hal ini akan menjadi teman dalam perjalanan saya kali ini. Gapura masuk Kebun Blimbing. Gapura ini tapal batas antara Desa Legokalong dan Desa Pedawang. Itu tandanya kita sudah masuk di Desa Pedawang. Nah, tak jauh dari gapura tersebut, saya sudah memasuki kawasan hutan ya. Jadi isinya ini kanan kiri jalan itu perkebunan karet. Karena Desa Pedawang ini dikelilingi hutan karet milik PTP Nusantara 9. Kantor Kepala Desa Pedawang. Ya, saya harus mengambil jalan pintas menuju Desa Pedawang. Karena kalau saya terus lanjutkan menuju ke warung terpencil tersebut, itu jalannya rusak kalau lewat di tengah hutan karet. Makanya saya melalui jalur pintas memasuki Desa Pedawang. Walaupun sedikit jauh, namun jalannya sudah mantap. Oke, sebentar lagi kita akan memasuki hutan karet. Ya, kurang lebih 15 menit akhirnya saya sampai di warung di tengah hutan karet. Wah, banyak anak-anak nih di sini nih. Nah, ini ya kawan-kawan, warungnya benar-benar di tengah hutan. Namun ramai suasananya. Tuh, banyak para bapak-bapak atau buat tongkrongan para remaja-remaja belia. Oke, saya akan mencoba pesan kopi atau melihat jajan-jajan di warung ibunya ya. Kopi apa? Kopi apa? Kopi. Tarik Malaka apa gede? Wet kopi ana apa ora? Oh, wet iya. Oh. Heeh. Mie ayam endi wis ora dodol? Mie bae ya. Hah? Bukan. Mie tapi kaya ya mie ayam kuwi sing gawe. Mau lah, kuwi bae. Tau karo perintahane bakul mie mati. Kopi, oh iya deh. Oh, alah kok jembrang kali. Kelalen iya. Kopi apa mak iki? Wet kopi. Nah, ini aneka jajan ya. Ada gorengan, tahu. Wah, apa ini kue apa aja? Aduh. Oke, saya lagi pesen kopi kawan-kawan. Saya ingin melihat. Ini benar-benar ini di tengah hutan ini. Hutan karet ini ya, pohon karet semua. Ya, Mas. Oke. Ini hanya ada sebuah warung di tengah hutan ini. Karena ini, namun jalur ini itu rame untuk lalu lalang ya. Cuman ini kalau malam nggak tahu rame apa enggak ini ya. Lah kita kan begini apa, Mak? Dodole. Arep maghrib. Ini. Begini ora tunggu berarti. Lah listrike ono biasa nganti mang-mang. Oh, lah kok iki ono kuwi? Parabola nek ono listrike. Lah listrik wis ono kan iki eman. Oh. Iya. Listrik kok kadang ono kadang ora beli. Mau tak salin ning foto karo nyong ngono, ha? Ya, beres. Punya genit banget. Lah lho ki kabeh kono ora karo nyawa ning Raga Selo, Su. Kuwi sewu bae. Ya kon kabeh. Lah wong kan kabeh kok malah diselupaan maneh. Oh, wis. Sing ijing nganti nyombok lek kok nggo sih brokan kabeh menang. Menang kepriye? Iki pirang tahun berarti Mak sampean nang ngene, Mak? Ya anut Cipare lho. Anut Cipare dawan Cipare. Sing bener. Iya. Awit Cipare ono. Iya. Katire do gawe nang Cipare gawe nang. Sejak itu ya wisata Cipare ada, ibunya langsung buka warung di sini. Pinter banget nih ibunya nih nyari apa Iki nggone pasaran. sampean dhewe berarti warung iki. Ya iya. Dhewe-dhewenan tok iki warung sak daman-daman semene kuwi. Iya. Ibunya lagi dandan itu, mantap. Listrik kedendakaan ono salone. Iya. Oh, rame nek bengi Pak mesine Pak oh. Walaupun yang tengah alas ono Jukit kowe yo. iya karaokean lah iki. Lah, Dadalan tengah alas gak buka iki ora oh. ya iya. Tapi mbiyen-mbiyen pernah buka kuwi tekan bengi. Tekan Iya ya telu nang kene nyong. oh turun ning ngene pernah. Lah ora wedi sampean nang tengah alas iki. Yo, wedi opo. Engko wedi nang kene meng-mengi ono wong nang karetan kuwe. Nang ngopo nang karetan? Ya, Oh iya, Ding. wong pati. Heeh. Nggih hilirmu dik wong ning tengah alas po. Iya alhamdulillah ya. Timbang nang wisata kan ora mesti rame. Iya. Rame ini paling kadang-kadang kan. Pancen cerdas sampean kuwi, Ibu. Nah, ini kan ada bakul cetak gigi, ada bakul sandwich kan udah bingung ngombe kan. Ada mau kesasar. Gerak ke Bali. Oh, gak ketemu. Ayo mau ke Bali. Ini jarak foto, jalan foto. Ayo ah. Rokok selo. Ada-ada minta foto juga ini ibunya. Lah kene milu ning endi berarti, Mak? Ini jawang. Dawang. Maksudnya duwe Blimbing apa Bandung nek kene kuwi wis milu ne? Ini gini blimbing. Wong sik. Wong sih. Bandung yang kono nih, Bandung wetan. Sampean ngendi ngono Bandung ngono? Ini Bandung wetan, Bandung. Oh, Bandung wetan. Ibu sange tegor kuwi. Sing akeh durene yo. Tumplek. Berem nemen tumplek. Ora kae iki. Ternyata badhe syukur surga kan maning oh. Nggih maning nyong apa ora? Keseret jenenge ketan loro. Oh iya. Kena isih entuk den oh. Ayo malah tuwa kok tak ngenaan kapan tak ijil wedang sak wadah main. Iya berarti ngene nggih kae rest area. Ora mau aku panawar-nawar kok. Sampean jenenge sapa, Mak? Mak Romjana. Mak Romjana. Kenal kabeh. Kenal kabeh Mak. Oh. Ah kena nggih nyanting ngene Mak nyong kapan-kapan jongot ngene wae. Iya, Oh. ora kae iki. Nek musim durian akeh ora? Ya akeh nang kene kabeh mau be akeh kok. Durian wis ono. Oh saiki selarang soe, Mak. Ora sedangan nyongko. Hah? Nyongko lek 30 kebangkel ini 30. Ayo kuwi. Apa wis gede kuwi? Wis mateng ya. Ayo gede apa ora? Ya harus gede ning cilik karen puluh. Penting kan enak. Heeh. Stres ya jagongan akhirnya ndelok wong liwat. ya. Wong stres. Berarti nyong padak wong stres nang kene Ya kuwi. ora maksudnya kan wong sing nimbang nang guna. Oh, Karena kan nek cara nyong ngono kan stres ya ah areng warung ngono ngalas. Iya. Iya nggih, ngefresh pikir. Rogo selo. Kamu Pati ki, Pak? Kayak mandore. Oh, Mandore. Berarti lokasi ini bener-bener rame ya, Mak ya? Mak Romdiah. Romjana. Oh, Romjana. Iya, lali. Warungnya perapatan. Wah, perapatan Ngalas si pemilik warung di tengah hutan ya, Bro. Buru mana Rono? Eh, salsa jejak dong. Beli mak suwun no. Ya, makasih ya. Engko nyong mrene maning lah, beres nggih, nggih adem nang kene. Sore oke aku eh. Dal sore rek iki yo. Iya. Ket 100 boleh pirang-pirang sore kuwi. Apa? Arep rene maning nyong oke gal sore eh kena tan loro gawe tanggal sore bikin mah. Eh enggak ono ora bane, Jet. Wis. Coba aku suwun no. Iya. Oke kawan-kawan, saya rasa cukup sekian ya perjalanan saya di Desa Pedawang, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Pekalongan, Provinsi Jawa Tengah. Ya, mudah-mudahan video ini bisa menghibur kita semuanya ya. Jangan lupa untuk support selalu channel Jejak Nuswantoro dengan cara mensubscribe, like, komen, dan share sebanyak-banyaknya untuk kemajuan channel Jejak Nuswantoro. Oke, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.